Oke deh. Satu tembang pop sudah terakhir di sini. Gimana Mas? Pop apa iki? Pop duduk kayak ora. Oke, apa judulnya Mas? Judulnya apa? Cacingan. Judulnya Cacingan. Masih bersama Cacingan masih. Apa ini? Kicauan ya. Ayo Wil. Keong racun baru kenal ngajak tidur, ngomong gak sopan santun, kau anggap aku andang gambut, kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Hei, ku takut sekali tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hei, kau tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Wijaya Putra. Mulut kau makemot, matanya melotot, lihat body semot, pikiranmu jorok, mentang-mentang
to Gil. Wis bar to. Kadung mulut Kadung ngono. mulut. Gak sibuk. Lah kok didekne Mas, Mas kadung penak nyanyi ya. Oke. Tambah jam sak lagu iso gak Mas? Oke, pripun? Mbah Lurah. Lagu wajib. Napa? Rondo Kempling. Duet mana ini Mbak Lurah? Ayo sini Mbak Lurah. Sumangga Mbak Lurah. Lagunya ada apa ini? Mau duet lagu apa Mbak Lurah? Nyong. Rondo Kempling. Nyong. Nyang di to njaluk apa? Nyong, njaluk apa? Gerojokan apa rondo kemlek lagu wajib. Loh, ijik tuh. Rondo kempling ijik. Ya ampun. Sing ngarepe ndas pundi kuwi. Nggih. Ndas. Nggih saestu niku Mbak Lurah nggih. Das pundi Mbak Ayu. Lah ya tak tekono. Lah ya lagu kok ngoten niku nggih Mbah. Lah iya. Pripun terus ini? Lagu awet 99 teko saja. Das pundi Mbak Ayu ngoten. Das pundi. Lah iya. Sapa sing nyitakno? Ayo Lek nyambut gawe Lek. Lurah njaluk sedaran Sumbo Daud teko. Omahe gak kuat diumbah wae. Heeh. Yuk. Belajar nyanyi. Ayo Mbah Lurah. Suwi gak tau tanggapan. Das pundi Mbak Ayu pati tindak pundi kate ngaren tindak wae ra numpak taksi dewean nopo ora wedi timbang nganggur kula purun ngeloni. Ngaren tindak wae ra numpak taksi dewean nopo ora wedi timbang nganggur kula purun ngeloni.
Paradise Mbah Lurah Wijaya Putra original iki Kaloran punya ayo ayo pada tindak putih kate ngaren tindak wairan batake dewean nopo ora wedi timbang anggur kula turun dalani nggih sampun Pak Lurah sampun napa dereng piye wi lagune aku lali Mike. Bunda. biyen wis tak dukoki wujud tali sak kotangi saiki malah ilang sak bokne luka menyangeti tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo wong elek iki najan regane 1000 telu iku wujud katresnanku jare kowe melu aku lan kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning nggonku goleki jroning kotak Wilo dipancing sik. Iki Mas Taline tak kondorake. Mergo kurane kurang gede. Aku dijodohke malah karo priya kere wis cukup mong sakmene wae. matur suban Mas Candung Basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti kali. Ayo Mbak Lurah. nang iki tasih petegane pati dali kodam wujud tresnaku kang suci Sogo kari Sogo kari aman gak iso metu berarti aman nenek tim keamanan baru Mbak Lurah kecepit ora enak apa-apane sing mburi ora enak apa-apane Nah. oh iki desa sak kotak saiki ne malah ilang sak mbokne apa kowe lali karo wong elek iki jadregane 1000 telu iku wujud katresnanku jare kowe melu aku lan kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning nggonku goleki jroning kotak nyapa mbok delok Iki Mas Taline uculi dhewe uculan apa? mergo
Basuki aku ora bakal lali yen Gusti barengake mesti wayahmu biru nyong. Emoke. kapan terakhir kita bicara, kapan terakhir kita saling berkata bukan berkata cinta. Sadarkah Wes mulya kabeh, mulai kabeh. engkau yang dulu sudah berbeda, membuat kita semakin jauh, tak lagi sama seperti dulu. Bila memang kau tak bisa bersama, jika akan berikan semua rasa, lepaskan genggamanmu, jangan paksakan untuk rindu, kan ku tutup semua ruang di hatiku. Bila memang kau tak bisa bersama, jangan paksakan hatiku terus mencinta. Relakanlah saja ini, kan ku simpan kisah ini, kan ku tutup semua di hatiku. Lagu pekisah musik. Song song Ayo. sadarkah engkau yang dulu sudah berbeda, membuat kita semakin jauh, tak lagi sama seperti dulu. Sadarkah engkau yang dulu sudah berbeda, Asoy. membuat kita semakin jauh, tak lagi sama seperti dulu. Bila memang kau tak bisa bersama,
Obat terakhir kita saling bertatap muka, berkata cinta. Mbak Indah Da Silva, halo selamat datang. Sadarkah engkau yang dulu sudah berbeda, membuat kita semakin jauh, tak lagi sama seperti dulu. Iyo, bila memang kau tak bisa bersama, jika lelah dan terluka semua rasa, lepaskan genggam tanganmu, jangan paksakan untuk rindu, dan ku tutup semua ruang di hatiku. Bila memang kau tak bisa bersama, jangan paksakan hatiku terus mencinta. Relakanlah saja ini, kan ku simpan kisah ini, dan ku tutup semua ruang di hatiku. Saja ini, kan ku simpan kisah ini, dan ku tutup semua ruang di hatiku. Oke. Satu uang terakhir ini yang dikasih Opa. Yang terakhir ini apa? Gadis manis Kalimantan. Iya sih, Mas. Kaloran Mas. Napa dadah Kalimantan kaloran wakeh gadis manis e. Hah? Piye Mas? Piye? Saya mengandung cuan tak? Onek nih. Apa ini Mas? Apa? Hah? Sumadi, sumadi duwe, nyawer, nyawer. Ini gak apa-apa. Iya tuh kok dulu-dulu. Heh, piye Mbak? Kamelia, yus Kamelia Mas. Yeah. The power of emak-emak. Wijaya Putra. Aku karena aku tak bisa temani tidurmu. Kau ya lupakanlah aku. Jangan Lagunya Aprilia nih. lagi Lepaskan kau Aprilia. temui Arifin gak panas. Yang pernah sia-sia
Sampun nggih. Nuwun kula nuwun pramriksa budhe kang telah putri kang satu hormatan Morawa kang satu bagya mulya. Wonten ing mriki lenggahan sampun dipanjenipun paripurna pasugatan saking kawula sak rombongan Wijaya Putra original ingkang tansah paring manglipur wonten ing ngarsipun sami.